momen paling menyedihkan. Ngapopo tapi ya jauh ngapopo. Lah len. Ora mungkin nek di Bandung Batir ya sekilas kita bahagia. Terus lagi kita enggak bahagia lu. Jadi ora cocok piye sih ngem apa nyatuake watak sing saling berbenturan kan. Pak, watak ini ngerti kekuatan cinta. Dua hati yang pacaran wis pirang tahun, Pak? Pacaran wis pirang tahun? Suwe. Kuwi berarti jagake jodone wong. Terus itu. Jadi pacaran wis pirang tahun, Pak? Pacaran wis pirang tahun? Suwe. Kuwi berarti jagake jodone wong. Sama berapa tahun? Tahun tahun. Nah, untuk ini PS ketemu kan tahun ini. Wis ketemu kabeh. Coblosan ini juga ora karo kowe nanti. Coblosan ini kakang kuwi. Burung kowe, Pak. Hah? Karo kontore setuju ora karo kowe? Ya tetep lah. Mari ya. Tapi cahe sing ora setuju. Nah, ora kowe kelem ae iki apa? Ayo kelem. Cahe sing ora setuju. Oh, dulu sing setuju. Apa? Nyose mutusi kok. Ah, lu jare kok ora sih? Iya, sing bener. Sing mutusi iki nyong apa jenenge? Oh, wes lu mending kowe golek lur lanang liya ae. Gelem bae. Saiki kan lur lanang liya gelem. Oh, ora. Wes jenenge berjiwa besar mau berjiwa besar. Berarti dia sekilas kita bahagia. Terus lagi kita enggak bahagia. Jenenge ora cocok piye sih? Ngono apa nyatokake watak sing sami. Nyakitin lho, Pak. Nyakitin ngerti. Sedangke pacaran wis pirang tahun, Pak? Pacaran wis pirang tahun? Suwe. Kuwi berarti jagake jodone wong. Terus itu. Sama pirang tahun? Rong tahun. Nah, untungnya PS ketemu karo ngono iki. Wis ketemu kabeh. Coblosan iki setuju ora karo kowe nanti? Coblosan iki kakang muni. Burung kowe, Pak. Hah? Karo kontore setuju ora karo kowe? Ya tetep lah. Ngeri ya. Tapi cahe sing ora setuju. Lah ora kelem ae iki apa? Ayo kelem. Cahe sing ora setuju. Oh, burung sing setuju. Apa? Nyose mutusi kok. Ah, wah. Jare kok pas. Ya, lha kepi? Wis sing mutusi iki nyong apa jenenge? Oh, wis lu mending kowe golek lur lanang liya ae. Wis jan. Kayak lur lanang liya jenenge berjiwa besar mau berjiwa besar. Cuman yo sing tangane kan. Ya sedih. Tapi nek terus masake yo kasing kono. Kebijaksanaan wis jenenge. Enggak nyong kancah lanang iki. Kalau ini jangan salah. Gimana itu? Jodoh ya, jodoh. Jodoh sih orang ngatur. Raju. Nah, ini jodoh sih orang ngatur. Golek orang tahu, saya orang tahu, dong orang tahu. Lebih males jodoh. Turunnya miring loh. Turunnya miring. Kurang ngopi. Lah, wedoke sing antenan. Yo kurang mesti ngendani nyong kok. Lah piye? Jenenge ngarep gaul. Apa? Lah, nyong wis mutas sing wis gak tegah lho. Tapi pengen teni ngono. Yo ora. Duwe meneh kok. Lah, aku tuh ngono. Coba dipimen. Tegas yo. Tapi aku nyong umur semen ini jadi merasa Arjuna lho. Masa apa?